Irfan. Irfan Jaya. Hmm. Oh, no, iku. Alwi. Kambuaya. Sopo iku? Ana adikku sana saya. Adikku sampe yo tak lamongan no. Ayo lokal iki lho, Pak. Bek to. Tak nyerang ayo. Sing digo gak teko lamongan ayo. Bek iku sing teko lamongan. Sing digo ta sopo? Diego. Pak kerja boleh gak kerja rek? Hah? Pak kerja boleh gak kerja? Apa? Suwe gak kerja itu bahaya. Ya boleh. Bu sore pak. Tapi ya. Ini kiwal bu. Jam kerja. Iya. Nah, aku pokoknya. Nah, seneng seneng sebaya kali. Pokoknya aku, ya seneng macam aku gak begitu. Gak terlalu. Iya. Main aja agak sing anyar. Pokoknya aku ndelok wis ngono to, Mas. Iki lho Mahmud. Iki yo kendel iki. Balde. Iya. Mbok nanti saya balde. Ngapa SM kowe? Aku ada di bawah nih lho, balde. Iya, padha buron kok. Ki anae cak bejo. Mas Eri. Iya. Iya. Aduh. Enggak tahu sih delok nang ngono stadion ayo. Wis tuwa lah hitungane wis ngebut gawe. Tapi wajib Pak wong tuwa ada cili-cili ibu-ibu. Iya, tapi yo wis ditinggal ngono iki nggo omah kok dar. Rodo aman saiki, Pak. Sudah TV ngono nek klub nang kalah mbok jam kawel ya nek. Saya kisah gak enak, aku macet tu, parkiran, Ansamu. Ansamu gak melak ini ya? Iki, nomor 32 iya Ansamu. Di? Nomor 32. Sepatu nesisian. Oh, nak pemain U20, bu, 17, mau enak bu. Bibit unggul. Hasilnya bersih bahaya begitu loh pakai mas. Pakai pak. Bersih bahaya kok pakai begitu. Pakai bukan bintangnya. Bintangnya loh pakai. Berarti ciri tapi. Sing lahir lagi lahir. Sing ada Papua kok cek melo. Sing di. Sing Papua sing siapa? Mis bagus. Mis bagus. Sing Papua itu lagi kaya me pak. Mis bagus juga Papua. Boten. Wis bagus melo. Kan gak Maduro, Maduro. Maduro ya. Ya iku kayame iku melo Arema. Kok kan ana Mas. Pun Pak. Ini mane, Pak delok kok kayak ngayu bahaya rek. Leren dilok tuh mangke dan terus pegel aku. Gak biasane iku lek. Sing babalan liyane ngono Siti Pak sing delok. Lah iki wake. Wake ngono iki. Nah delok lho koyo nengel sapa. Desil kok. Gondol.
Nanti kita harus harus sampai sore ya. Suwe gak dalam sebaya lo. Oleh nol. Eh? Gunul. Gunul, gunul. Kalau sepi hati kau ya, nanti timnas tadi.